Embong Banyuwangi. Soroti padham sukul padham ijoling pasarian rengu sate kasanta gumiwang sing kula sirna larut katempuing Pancawara inggih seng banteng kalageta taton angronti marang buta yaksa sangsung kalweja kendara kuncane wiwiti jalangu kuwung agem prenggo kidang among kaya siwara Allah kidung rumaksa ing wengi tegah ayo luputa ing lara wong luputa mring pilai kabeh jim seta doton purun panulahan tan kinawi Allah ing martabak bang sumirat yen watu kaya gluduk ilahing bledhek parising rata dina sigra halmampah sangsung kalmeja Santo kuwian sing kula wenehi konton martabak bang sumirat parising rata dina sangsung kalmeja katon kasana kekla sang bapak sang Joko Wiono sang Joko Wiono kodalan meleh ayo hatiku semua Edi Siwoko Edi aja pola-pola kowe wasara ibu aja leka-leka kowe dina tali wakimu kowe
Semoko sekarang tunggoni dening katresnani. Ayo tonjono kali kawan sang Edi Semoko. Wasa wasa. Lalu puncak lainnya puncak. Dino tangale wakemu ya. Edi Semoko. Hei. Yo yo yo. Yo. Edi Semoko ah. Yo yo. Eh. Lo. Yo. Hey. Woi.
Masuk pendadaran. Wah, itu bolos sekali musuh. Hei. Ampuh. Biasa ilang muaget lagi. Asal dulu gitu udah sungkan gitu liku kabeh. Biasa wanggul kendang wah kecat soki. Setuju kabeh tadi kaya iki lho Pak Tuan sih. Woi, lah. Ayo. Yo. Oh, wah. Los dul, ora rebel. Sok meja masih. Hei. Wah, ya puasa kowe. Ayo. Tinggi soal nemen lho tinggi. Ini lagi puasa ya. Kalau itu berada kali mau caca. Hei. Kotor guys toro. Sangat malam lagi bolu. Sang dulu. Kamano belum. Ulan Doni Bote buka sini. Bote Jos. buka ini. Jos. Ilungas tadi aja. Jos. Ayo rumahnya lagi Doni kesulitan. Doni. Lagu
Bruno. Tony dong. Lalu Durung don. Buka sini. Inilah sosok Doni Budi, punya acting sendiri. Ayo, pajat gitu. Buka sini. Buka Lulus. sini. Wah. Doni Budi, lanjutkan dong. Doni buka sini. Jos. Terima kasih. Akan sidang para penguji rayu. Monggo kapas kalau mau ikan badi derek selfie kalawan Langgeng Bono selfie ijo sang buto ijo monggo dibanggakan nggih rantos ingkang kawuken dalem monggo Kang Mas Adi kalawan sak beberapa daging nggih monggo dipercepat masih nggih monggo nggih kawasan ngisore Gunung Raong kiblat mangidul lore pantai Parang Semar nggih. Langgeng Bono nggih monggo. Monggo Mbak yang cantik adike monggo. Kalih Ananda Viko. Nggih. Nggih kadep wilen. Heeh. Sirahe Mas Tropik jene ben ketok. Karo dalange dane karo sidare tane. Nggih monggo Bu. Nggih sampun alon-alon mawon. Nggih. Ibu, monggo bebratagung, monggo. Oke, mungkin getun loh. Mungkin getun loh, menawi boten selfie kali buto ijo. Soalnya, sebenarnya yang perlu garis bawahi bahwasanya sedulur Bulung Ageng nanti kita bisa ketemu pada tanggal 30 Agustus. Perlu jangan garis bawahi bahwasanya pada tanggal 30 Agustus Langgeng Bono Sukobejo menghibur masyarakat sedulur ing Kabupaten Bumi Silir Agung. Nah, nggih, tak goleke secedhek Silir Agung mawon. Tak donake laris manis bersama Pancak Los Dolora rewel matur nuwun.
Matur nuwun Mas Adi sak pemain geng mugi tansah sinanggung karayon wit kalegahan ngantos ing salaminipun. Kembali sasalagi niku sang songkel meja monggo. Disun songkel meja sapa pyain melu takon aran disun songkel meja takon aran disun songkel sapa bae melu takon ora disun songkel meja
sosok aku geloro lagu polisi satunya. Pokok ayu ngrani. Jumeneng ta Pak Dalang. Sik arepku kali pokok. Mas, Oke, Mas, bagus. Mas iku Mas. Ndang Mas. Gelendi iso bisa percaya kadung nyatane meretanggo welase iso nasajari lan iso dunyani tapi tetep ya riko ngapusi iye iso karima Eh, ngaponi riko dunyani oh sama sogel. Yo, kawan. Ora sawani bojone melo ala. Sinyal lagi. Man. Hey. Oh iya. Ya, si awan apa-apa. Iya. Mor bapak bang selirak. Bapak loblok. Edi Siwoko, ayo. Tadi dosa. Senadyan kowe itu bali bojomu. Ora jire getih. Wadi mani ya, Bang. Oh, kecil ya. Hey, hey.
Pandhawa mangsa yen ditutke nambahi kadegayane, nambahi jaya kasantosan. Rokan kula mati. Katon sadamel blong. Lan kowe dismoko. Senadyan to durung ado sepira. Ana saloring Karang Semar. Ayo. Dodol kadegayane putih semadan. Monggo ta ramungi. Katon sugih tanpa bondo ing daya tanpa aji sepi tebih ajire. Wah, oblong ayo lho. Oh, jebule ngenteni bola kidul asam nggih. Mripate dalang ora ketok wayang wis metu apa durung. Bote. Iya. Katon sang bote. Katon sang kuntet laras miring. Kuntet laras miring ilang larase kari miringe. Tololot sa. Doni bote. Doni imlop patadan. Alap lagu warna, alap sang songkel mejo. Kota laras miring, bote. Sang Jogawiono, sang buta ijo. Ayo, dudohno doi bote. Iki lho. Edian durung sepira. Iya. Iki lho. Hut edian. Kuntet laras miring. Hut. Wah. Sokel mejo tegal arum eti suwata pimpinane lagem puwana sokel mejo eti suwata Langgeng Bono Sokel Mejo papane dununge. Ayo sekake kanca. Daman wis. Ki golek bongak titik kapan pecutane, Don. Wae kelo.
Ibu. Ora iso. Sang Bruno. Kakton kagai katon piteksa sepoko yotomo. Jayeng palugun. Kanthi doyong-doyong manca siji karo nol. Hei, yo. Rasa balik. Lah. Wis ora itu. Lah kok dadi mlecur. Ora itu pimpinan, ora itu wakil pimpinan. Musuh tetap musuh. Doni Normal. Doni putih. Yen wayang paling unik niki ae nika. Sing lak panjak sing unik lah niki. Sing edan ha niki. Maksudnya ki ngene lho karo ngene lho. Kabeh. Yo, sokel meja lah sto. Wah, buta ijo nek kono to. Ubur-ubur. Buta ijo sang ubur-ubur. Ayo Bang Jago. Sing kandhara PKM. Sang Leno diusumo. Ayo, sab dulu. Yono. Yeay. Buka sini. Wah. Ya. Yo. Iki lho barange lho. Soke meja lagi. Los gol ora rewel Mas. Ori lagi, ori. Oh ya sini ori ini. Ori lagi, ori. Orine yo iki orine. Orine lah kebono sing meja Mas. Orine sing meja lagi. Iki lho barange. Iki lho orine. Ya dilasnya padahal dino padahal. Oh, jangan dikeru iki. Sok aja iki orine. Orine sing meja manca sudah jalan itu. Orine sing meja. Lha manca los gol awal yo iki orine sing meja. Hey. Yo. Bye. Sokel meja, ya iki barange sokel meja. Wah, tolong baca los barang. Itulah lagu Bono, itulah sokel meja sejatinya. Muga mawon Mas, muga ki Mbak mawon nggih. Muga mawon Mas, muga betul iki. Heeh. Matur nuwun Mas Adi, nggih. Muga Mas muga mawon, nggih. Wis kabeh. Oh, kira setunggal Mas tasih medal, nggih. Matur nuwun ya Mas Adi barengipun. Nggih, matur nuwun, nggih. Mugi tansah gasar nuwun. Mbak Devi teng luar negeri matur nuwun Mas. Nggih. Yo. Kaito tiku semua. Kaito. Hey. Ana dige. Ya ana dige. Lo. Sokel meja ya. Sokel meja iki lho barenge. Lek bono iki lho. Lek bono ya iki barenge. Sokel meja
sejati. Lawan yen to eneng songkel meja dolane wel. Ana panjak songkel los dol ing ngono ana sejatine songkel meja kang sayekti. Iya durungane dalang edane. Durung songkel meja. Hei. Yeay, come on. Oh, wah. Yo. Lah. Ui, aduh. Yo. Yeay. Songkel meja. Songkel meja lho, Ki. Iki lho sejatine songkel meja Mas. Iki lho songkel meja. Songkel meja. Inilah songkel meja yang sejati. Inilah orangnya
Gode Kang Rampung. Niku antusias dengan antusias. Niku dengan makan gode, namanya gode. Lol ha yet ha lol lol oh ati semoko bersama Joker Banyuwangi PR Audio Drill of Sound. Bote nek bote jagung. Wis itu enak telo danem telo nek jagung gatem jagung. Ini bakal gelugil sama. Itu wes. Inilah namanya Doni Bote. Yo. Etisimo. Kotak inilah dengan lagu Bono sejati ini lagu Bono sejati ini Songkel Mejo. Kalau ada Pajak Losdol udah rebel disitulah ada langgeng Bono yang ori, Songkel Mejo yang ori. Selamat sore Indonesiaku. Mau ucapkan banyak-banyak terima kasih yang tertinggal kepada aparat keamanan tentunya yang ada di Bulu Ageng, jika masyarakat tentunya yang pada siang hari ini sampai sore sudah mendukung dan pagelaran lagu Bono Makanan Songkel Mejo tentunya dengan YouTuber Joker Banyuwangi. Terima kasih matur nuwun juga Mas Jalibun, Mas Adi, Sobat Devi yang masih ada di luar negeri, yang ada di luar negeri semoga senantiasa dapat lindungan puji Tuhan. Semoga Mbak Devi yang ada di luar negeri dengan keselamatan, dengan banyak rezeki. Allahumma amin amin ya rabbal alamin, puji Tuhan semua. Untuk itu dengan keluarga besar Seri Jalan Bersama lagi Bono Songkel Mejo mengucapkan selamat berpisah, selamat bertemu kembali di lain kesempatan yang ada di Kota Bulu Ageng. Monggo 30 Agustus kita kembali bisa bertemu di Silir Ageng Pasenggaran. Pidana kekurangan dengan keluarga besar Seri Jalan Bersari lagu Bono Songkel Mejo dengan panjang los dolonan rebel dengan dalang idane dengan sindan idane. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih PR Audio Drill of Sound yang menggelegar pada suasana siang hari ini mulai pagi sampai sore yang mendukung pagelaran sang langgeng Bono Songkel Mejo. Matur nuwun Mas Operator PR Audio Drill of Sound. Matur nuwun. Sekali merdeka, tetap merdeka. Matur nuwun.
saudara Godang dari Sepuh.